Langsung aja Rek, ya teko bunderan iki ya tak coba iki nggawe GPS ya. Bunderan iki nek teko Gempol iku ya iku sampean njukuk nganan Rek ya. Nganan iki tuna dalan iki wis. Tuna dalan iki nah biasanya wong parkir ono kene, soalnya wedi dalane jeblok mlebu gak wani. Parkir ono kene wis. Tapi iki mau tak coba iso sampean mrene ae wis. Nah, iki njukuk ngiri. Ngiri lurus anu gladak-gladak iki wis sampe mentok ono pertigaan iki Rek ya. Pertigaan iki sampean aja sampe nganan. Nganan koyo yo iso, tapi aku mau lewat ngiri ae. Ngiri iki Rek, dalan pavingan tok iki wis cuman yo rada ndak enak. Tapi iso dilewati ya, engko aja kaget. Ki terus ae. Kono pertigaan kene wis. Pertigaan iki sampean njukuk iki ae. Nah, sing iki. Iki terus mlaku terus wis. Terus lurus terus iki wis. Terus wis. Iki mandek ono kene ae iki lho. Nah, mandek ono kene ae. Iki pavingan entek ono kene iki. Sailingku iki lho ya. Nah, mandek ono kene wis pokok pavingan entek wis. Iki sampean mlaku mrene. Ya, mrene iki lho sret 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 sret. Nah, lho ono pertigaan iki sampean ketok ono gubuk iki wis. Ya, iki tutuk iki ono gladak iki ketok iki gladak iki nah. Moro ono gubuk iki wis. Terus nyebrang geledak maneh. Engko ono ketok mesin-mesin dompeng iku gawe nyedot banyu iku ono kene aku mau tak lewat iku ono iku ya. Nah, terus ketemu omah iki wis. Omah gubuk ya iki. Sampean mlaku mrene ae. Lurus kene iso ya ketemu gubuk mana iki lho. Gubuk sing iki Rek ya. Nah, iki engko sampean muter mrene ya gak apa-apa. Pokok ono gubuk iki sret ya. Iki sing jenenge Kali Buntung Rek. Lho Kali Buntung. Kali Buntunge kali pedot gak lanjut maneh wis ya. Iki nah sampean mrene wis mlipir ono pinggiran iki. Pinggirane kali. Nah, wis. Iki engko sampean mrene Rek ya. Ha, iki lho mrene. Nah, iki tambake wis. Yo, mancen ning kene gak apa-apa akeh iwake iki lho tambak iki. Nah, iki wis. Ya. Iki yo kene wake wis spot wis. Iki yo kene wis. Pokok tak kai ancer-ancer ya wis iku wis. Ya, semoga bermanfaat wis. Terima kasih.